Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratil mustaqim wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'du. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa ahlihi wa ajma'in asra sadr hadra al-fatiha wa qira Umar wa Utsman wa Ali wa la khuzu qasr hadrati Sultan al-Awliya wa la ilaha illa Allah pinten-pinten kenikmatan zahir lan ugi kenikmatan batin, terutami nikmat iman lan ugi nikmat Islam ingkang insyaallah mengantarkan kehidupan kula panjenengan kanthi iman Islam niki tambah pun barokah utawi kebahagiaan. Amin. Engkang dipun ridhoni dening Allah. Sehingga hal ini perlu kula panjenengan yakini, zikir salah satu teknis cara yang kepengin ngasilaken uripe wujud wong sing terang. Nikilah sing paling tepat. Janjine Allah wong sing enten imane, wong mau wujude ngaku iman, diterima imane lan demen seneng zikir maring Allah. Mulane awale yang zikir ketingale sepele, tapi bobote masyaallah. Swarga niku etungane ora iso manggon teng mriku nek mboten enten kunci tiket kalimat tauhid utawi iman. Mulane niki lah bolak-balik oleh ngeling na Gusti Allah datang kita wong sing enten imane kudu bener-bener selalu berusaha ing dalam bener wong dikir, sebab sing jarang dipidatokaken ditaplehaken niku enten wong ngaku iman tapi ora ketrima. Lah niki dadi kita bersyukur kok nggih oleh dipahamna dituduna atine nggo pahami sing koyo niku diparil ora dipahamna dening Allah kira-kira ketutukan ngantos kula panjenengan becik kaya apa susah. Mulane aja kiri-kiri nafsiri secara sing boten bener. Yen enten wong oleh nyukuri maring Gusti Allah niku cara syariat sih yo gampang. Tapi hakikate wong syukur niku tauhid. Ayo niku iman. Pokok daripada kenikmatan. Nah, mugi-mugi anggen kula panjenengan belajar zikir mboten cukup meniku paham dilakoni tapi mboten mawi ilmu. Shalawat lan ugi salam kita katuraken dhateng pepundhe Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang selalu kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang tinten kiamat. Mugi-mugi kula panjenengan dipun akoni umat lan ngahi syafaat. Amin ya rabbal alamin. Ngengi proses zikir sing wau kawula aturaken. Sebab dene napa oleh kula panjenengan perlu dipahami. Iya. Zikir niku awet sejarah sebab temurune dawuh Gusti Allah.
niku sing diatur kene dawuh Kanjeng Nabi untuk memperbarui iman. Nek pengertian cara Al-Qur'an niku justru orang nggo nganyar-nganyari dalam pengertian oleh kula panjenengan anak imane terus rusak, lah niki artine dianyar-nyari proses ketauhidan. Nikulah saking oleh aluse Quran dawe Kanjeng Nabi kula panjenengan pahami sing pesane dianyar-nyari manekon kabeh jadi tu imanakum. Lah niku gun nganyar-nganyari, tapi nek ningali ndeleng Qurane tegas. Sebab temurun oleh ayat niku wujude wong sing ngaku iman, niku wong sing ketrima ngakune. Praktek oleh kula panjenengan moni jawabe ya bus pokoke ngaku iman mboten kaya itu. Sebab nek kula panjenengan memahami Quran, pengertiane zahir lan ugi batin, niku mesti kudune paham. Sing maksud kula paham kadang-kadang wong iman ora weru kok sing weru Allah. Niki nek kula bahas memang kula waone nggih pengertiane sempit kaya niku. Nek kula panjenengan memahami nang Quran sing dipun sebab kula panjenengan diakoni apa ora niki iso dirasakna. Lah niku bisa dirasakna. Jadi ini Quran ngendikane Allah Subhanahu wa taala ngenana ciri-ciri wong sing ana imane. Niku ucapan ketika kula panjenengan ngaku iman enten elmune wis kaya niku elmune wong oleh ana imane sebab pikire bener. Berarti yen ora bener kan diweruhi nyong ora ana iman. Niku kaya niku niki berkembang yang kula panjenengan pahami. Dadi primen nang Quran ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala. Wong sing disebut sebat gambar imane enten tandane innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Nalikane wong ana imane niku wujud pengakuan mau cirine tandane innamal mu'minuna alladzina ya sak temene apa sing diucapna wong ngaku iman kowe mau innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah nalikane disebut namine Allah wajilat qulubuhum getaran lah ki ayat kan genan nyong usaha getarane beli mulane aja ngomong singurta Allah mboten saged. Dadi bisane niku nggon adakna ayat niki kula panjenengan wau Gusti Allah nuduna wajilat apa ora. Sehingga ilmu nang tarekat niku lha sing dimuat pinten-pinten dawuh sing dasare Quran maupun hadis. Sehingga disimpulaken kitab-kitab sing nuduhaken teknis carane wong ngamal dzikir men ketrima apa ora primen. Lah, datang terpaksa kula kudu nyontokna. Sebab penjelasan iki mun sering kula aturaken. Siji dadine nyong panjenengan kudu talqin. Sebab ana sing ngomong talqin emangnya kita wis mati niku wajar wong bodoh. Tapi ana wong ngomong ditalkin dianggap ora wajib niki lho. Sehingga wong oleh ngalap talkin wajib niku sebab dasare wau ngendikane Kanjeng Nabi lakinu mautaku. Lakinu niku padha talkina belajar sira kabeh. Ketika nalikane mati ana sapa sira. Berarti perintahe Kanjeng Nabi kon ditalkin. Sebab apa? Maut, maut niku wong sing mati atine mautul qalb. Oleh talqin sebab wujude niku wau diisi. Dadi dudu ngomong dhewek beli. Angger ngomong dhewek niku wis bener ta ya?
orang anak temurunnya ayat kolatil Arabu amanna usana wong Arab barakore kula sing kula wangsuli wong Arab nang Madinah min Abdullah bin Ubay ngomong matur ning Kanjeng Nabi kula niki wong iman ya Rasulullah ditolak dening Gusti Allah nolake Gusti Allah nang Qur'ane wae domonge ku Abdullah kulam tu'minu ke ayat nuduna tegas ngomong Muhammad bareng Abdullah bin Ubay aja ngomong-ngomong yang iman ya tegas kulam tu'minu berarti kan cara dipahami cara segi bahasa niku pemahaman sudah dilarang kon ngomong aja meneng yang iman ngomongan yang Islam lagi sing dikatok Abdullah bin Ubay berarti liyane sing kayaan Abdullah bin Ubay iya kadang ayo waktu berlaku dengan Abdullah bin Ubay tok aja salah paham sehingga oleh wujud kaya niku keterangan sing mone dudu Abdullah bin Ubay baru Kanjeng Nabi dibahas. Nah, yang kaya Ubay berarti saya ki dianyar-anyari jat itu iman aku. Berarti pada siapapun waktu niku seluruh sahabat ditalkin. Sebab burung tahu ditalkin ngaku-ngaku dewe. Berarti berlaku nikilah para ulama wajibnya orang ditalkin sebab saat oleh kulupan dengan anak ngaku anak iman itu tuh lewat ditalkin. Mulanya ngendikan kula wau dasare para ulama ahli tariqa, wong ahli tauhid. Wujudnya apa? Oleh kaya niku nalikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditakoni ning para sahabat. Ya niku. Lah terus sangen kula niku oleh talqin niki berlaku pembaiatan. Nah, jadi diisi jadi makna dari lakinu mautakum mati ning ati niku sing ketika atine kaya Abdullah bin Ubay ngomong iman cangkeme tapi jerone langkai mana lah niki pengakuan iki pelaksanaan untuk menyelesaikan tadi Abdullah lan liyane sing kaya Abdullah niku kudu ditalke lan niku wujude dalil lakinu lho kan kaya ki ora genah niku yen wis ditalkin oleh wong mau diisi lah teknisnya oleh zikir penalkinan kaya kaprae para mursyid lah mursyid niki penting mulanya nek kalau pasangan wasilai si mursyid goda disebab atine diisi merupakan si jenenge mursyid adalah u ila hadratin ila adalah niku dalan ya dalan singgo nuduna oleh kita tekan yang ngersane Allah. Jadi sebab oleh wong mau ndadosaken wujude hasil. Sebab yang orang lewat penalkinan ke wong langkah imane bagaimana akan menuju Allah bisa wong jurone langkah imane. Nah, jadi ini ku sing tenggeriki pun sebab lah sebab oleh kulupan yang ditalkin. Sebab wujude penalkinan sama saya anak dikir, kue diisi praktek oleh pengisian dan itu si kula bolak-balik tegese orang mung cukup serodok seru kue bagian wayat tribul jalalati bekuwatin nafsil mahbusi ila suwedail qalb ini diperhatikan jadi wayat tribul jalalah ini kumukulakan jadi volumenya orang jadi pokok seru deh tapi pokok oleh kalau panjangan waya terjo bekuatin nafsi sekuat bekuatin nafas sekuat jiwa niki sih dari kunci berarti ucapan lesan niku satu hal yang disebut tikir jahar kekuatan ruh nikulah sih dari sebab wujudnya keterima tabal ini mana jahar niku wau Bidur bin Syadid wa sautin kowi mungkula lah niki wanilah bewis kerasan jero tekanan uara niku sebab dirasakan beda karo sing ora ngremeng
lo kan ngomong kulak balik kayak kep eh si anak bayi si sing dikira kayak aku malah kau bergantung wah niku ladiki yang ketika wis dikira niku wau jadi ini guru-guru mursyid-mursyid niku ngelatih murid dikun pada riado mujahadah iya sebab dikir katanya ucapannya gampang tapi benernya sing angel ya benernya sing angel wis mulanya niki kudu angel ngomong bolak-balik kayaknya bosan sampai keliru yang kulo grobo ya wakil kulo mau ini bosan yang pantakon wis bisa wis ya yang umpamanya bisa yang tak-takon oleh ngarani nyong panjenengan bisa anggar nyong panjenengan ora bener wis bisa ngrasakna oleh dikir aduh nyong ora bener sampe wis bisa nggih Pak lagi ye wong ngrasakna salahe beble bisa mrene bener priwe tak buktekna yen bener kowe dirasakna wakula volume naik kekuatan roh itu suaranya beda Laila lo beda kita cakap beda kok waya teripul jabe kuwati nafsine langka kie lah niki sing dadi sebab oleh kulo pandangan ora bisa diterima sebab mungcang metok moni tapi rasane wong dikir ora diikuti nah lah makom sing pertama utawi mu tadi pemula niki harus tapi nanti kalau sudah tingkat oleh roh niku ibarat kalau gambar akan nunggang pit yen urung bisa memang dicekeli apa sampai terus pas tangan yang takon betul no nggih cekeli lan kuwi harus bisa disot ah disot nabe ta yo barang lirik lah kok debu ya niku niki lagi cilik saya kita ngelang ngawang kena upe to ini lang apa cilik saya gede cilik pengen nunggang upe tapi dia melangkrok upe di cokel yo ke pengalaman oleh kalau paham maha makan cara wong kena upe nah yen wis kalau pengen bisa disotna tapi kita durung mahir durung mahir kadang-kadang nap lah nyong pantakor anger gemoyo ya rane nyambung ya sampe dikir wis nabrak durung ya nabrak ning endi pirang-pirang ana duit ana ini itu macam-macam mundak ana kasinan kasinan be tiga wae dikir sih niku lah yen kula gambarkan kaya niku nabrak karo ora kira-kira di jarak niku sering nabrak endi? Lah. Tole kapok kula kaya ora mandek gelis bisa kali sida bisa. Ya ora. Wong mandek sik kapok. Asana, lah ki panjenengan bisa niteni nabrake pira? Ayang apa maksud e kula? Mulane mboten napa-napa langkah wong liya iki ya narosae dhewe. Tole gagian roboh. Amin. Lah kok anggar wis bisa ngrasakne ki nyong urung bener sing bener pira pun wis ajib niki wong. Mulane riadoe niku ora kena terus wis 40 ping 3 aja. Ya setane kok tambah hebat. Dari sama. Darane pribadi sih. Sebab ngenteni lengae kaya niku setan aja dikiri ngoyen sampean setan wis bliwani marek lah niki makomat tingkatan yang dikir mengko wis tekan ngendi lah niki temu-temu to dina kula ora kesel ngomong bolak-balik kaya kaya dadi tingkatan panjenengan yang ngomong setan terus iya kula kan sering gambarna wis dadi nabi be setan esi ya semangat kaji ya anak rukunai wong haji balang jumroh kue jari sampean sana jantorong kaji ngerti dia no kaya kok pian wis kaji dia no ya nyong delengnya wis ngumpah kaji wong kopiahan dan ya lah
yen wis kaya niku wau kula panjenengan ibarate oleh ngahamaken niku kula contohaken. Contoh oleh kula panjenengan zikir wau sebab dene dirasakna bener karo ora, kowe bisa nggo ngoreksi. Kaya niku kula kan sering gambarakan alasane apa sih pokoke tak aja kaya kowe wis tau rekod beda berpikire. Kowe tam yen ora lagi panjenengan rontang ketok rekod, wis pokoke tak lakoni. Lah, ikhtiar sing oleh kula panjenengan untuk menerakan tidak boleh. Boleh dibatasi. Makome kula panjenengan mboten enten watese. Sing kaya niku sing jare dawe pengersapan niku lah merangi wong sing jenenge setan kaya niku aluse begitu rumit oleh sulit. Mulane makom sing seperti kita ya, makom sing oleh bener-bener belajar dikir pe urung bisa niki ampun ngantos ibarat kena opit nabrak leren aja. Nah niku supaya bener-bener upamane wis pinter makome wis terakhir makom hakikat beli berarti dikire mandek. Oh sampean mau keliru maneh iki tak terusna urung tau tak omongna. Sebab makome tingkate enten papat. Wong zikir niku wau zikir sing oleh kula panon tingkat makome zikir niku makom sing sadurunge talqin amene makom alamul mulki roe jiwane jerone sing diweruhi tok ngandele maring Allah khususe umume ning perkara gaib. Dadi perkara oleh kulupan ngandel maring Allah niku ora tekan ngati tapi kunang utek anggen mlebu utek ya urung tekan ngati niku langsung mlebu akal. Aya niku sing jare akal ora nyambung ya ora. Aya niku kula kan sering ngomong nyipati ngandel maring Allah anane Allah iya tak kuji aja mone Gusti Allah sing 41 sipate wong nang kene kan anane ma'rifatus sifat besok nang swarga lan namine ma'rifat ma'rifatuz zat sing nang kene ora kena diayang niku ngenal maring Allah wujude niku lah anane sing dipun anane oleh kula panjenengan ngandel maring sipate kaya ngandelik maring sate sebab wujudnya sate niku daging tiris dalane tapi wujudnya ora bisa ning ambune lah niki sing pun sebab wong zikir makrifat saiki pun sebab makrifat sifat. Oke temut-temut. Nah makrifat oleh kula panjenengan maring Allah wujude nyipati sifat 41 mustaqil 20 ayat niku. Kemudian sing wajib 20 sing jae siji. Lah niki kembali teng mriki. Wa min kalimatin nabi fayun fi jami'il muqaddasati minan nadhri wal i'tibar wa yanduruha nadhrul fana. Maksude sing pun sebat kalimat la ilaha pun sebat kalimatun nabi. Ya, la ilallah, kau nang dhuwur ana. Ya, kalimat la ilallah, kau zikir. Nabi. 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 La kalimat la ilallah. Kau nabi. Tegese mentiadakan anane pangeran sing disembah kecuali Allah. Kalimat nikulah la ilallah. Lah, niki sing akhire wau sing kula panjenengan nyontok nasipat sing batang bolo siji kowe nyipati ora kena nyulayani apa sing dipun maksud wong zikir lillah apa wa min kalimatin nafi ya kula ilallah sakwise dikire wis bener diringkes fayun fi mentiadakan di dalam ruhnya ya mentiadakan tegese apekaken ya mari siapa jami'il muqdasati jami'il kuwi kabehane muqdasati sifat sing rusak muqdasat hawadis hawadis barang barang anyar barang anyar kuwi barang gaweane Allah
awet swarga khawatis ayah dego neraka barang anyar sih sejen kaya Gusti Allah barang langgeng ya bako niku liyane gaweane makhluk gaweane Allah arane makhluk kuwi disebut hawa tis barang anyar pokok saliyane Allah apa wae wis bumi langit apa wae kuwi barang anyar kuwi kudu nekat kabeh barang ing dalam wujude anane niku lah barang anyar lain dengan Allah yaitu bako langgeng. Artinya ing dalam pikirane wong mau barang anyar ing dalam pemahamane minan nadzari peningale wal i'tibar angen-angen ya iku wayang duruha nadzrul fana dadi yen panjenengan wis oleh dikir la ilaha simpulaken yen liyane Allah kuwi rusak yo matapa wis anjo mono dikir la ilaha ya temporer Pak pripun kula takonke salah mriki sih nekatna angen-angene maupun pikirane maupun atine ngarani barang anyar kowe wis fana rusak sing ora rusak mung Gusti Allah yen nyong pantakon kaya kowe ngritisi wis bisa aja cepet-cepet sampe dipikir alesane dadi nemone urung bisa apa wis padhak niki dereng Pak jawab Len Priben. Ayo. Ngritisi kula panjenengan saliyane Allah rusak. Wis anjok mono ngukumi barang khawatis rusak. Lha niki mulai aja dianggap poni cukup dikir, kita nyong ngerti anggar barang anyar ya rusak. Iya. Prakteknya kira-kira sampai duitnya dikokopi nyok patakon rusak beli apa? Rusak. Oh pangan raya bebisa kok sing langgeng-langgeng niku kok tekan mana yen wis nekat na dikir jaharin datus na wujud yang anggap liyane Allah kwe fana rusak lagi panjenengan wis berhasil lah oleh prima nih kaya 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 turung-turung bae si kepribet lah tole ora gelem ngaji kepribet yang kok niku lho mulai kadang-kadang mubale hati-hati itu jadi supaya benar-benar kudu paham lah wes ya dikireng jahat kesimpulane niki wong nganggep maring barang anyar rusak yen wis kaya penyimpati dalam oleh zikir la ilaha illallah berarti sing langgeng mung siji sinten kapan mung siji liyane kuwi rusak berarti sama nganggep sing langgeng Allah kuwi dikadirna wong sugih langgeng beli bisa didandel ayo pejabat tinggi dandel beli tunya ndek wong siji wis ora bisa nggo andalan niki gambarane kaya jobot barang layane Allah kuwi mesti rusak lah yen wis kaya kuwi sing ora rusak Allah lah niki sing nggo andalan yo pandangan sampean andalane ning apa berarti yen kula takon nyong pantakon sing rusak apane jerone imane imane berarti dikire wis ki urung tau tak omongna ayo kowe mulane niki tak baleni dadi niku yen wong dikire wis nekat wong mau dikire sing koyo niku dadi sababe wong mau nyuwijekakane maring Allah mutlak sipate bako langgeng liyane rusak yen wis koyo niku kabeh pasrahe maring Allah liyane langase dipasrahe ringkes mulane ketika orang semacam ini imannya itu di dalam apapun aktivitas kegiatannya madhepe ning Allah tok lho kok guru sih beli luru duit lho ge opane luru duit tapi kabeh perbuatan kowe mau kiblate kula panen kabeh niku liyane Allah rusak kaya niku berarti ora sing bisa langgeng yen wis kaya niku nyipati maring Allah kok pasrahe maring Allah sebab niku yang maha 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 sing andelan
yen wis koyo niku lha niki makom sing keyakinane koyo niki pikire wis bener. Mungga orang yang untuk mendekatkan diri kepada Allah dengan teknis cara pikir praktis. Ora repot. Ora digawe-gawe, wong sing panudu nang kok Allah sih. Niki kula wangsul datang masalah bab pikir nang pertama. Ketika orang zikir syaratnya itu tadi benar sidki dawam kali ikhlas mundak klase sing undakna dudu apa-apa ngomongnya ora roe sing undakna wau ing dalam usah sing kaya niku fa idza jadda sahibu fi sulukihi yen wong temen iku mau oleh kepengin dikire bener wa taba'a irsyati syekhihi siji manut ning guru lorone ing dalem oleh manut au ikhwanul ladzi yujahiduna fi thariqillah atawa wong sing temen lha niki nggo batir ya mulane anggar ning beduk kuwi untung sampean batire nang omah kira-kira ngelingna boleh kira-kira bojone kaya kowe. Aku wong ora kaya kangelan. Iya, anane wae dodho. Proses iku boten apa-apa. Yen wis kaya niku kula gambaraken untuk menjadikan wujud mongkat makome oleh zikir asale apa? Jero nek lugune kaya niku. Sebab yen wis kaya kowe manut maring kudu tuli temen. Wa amma fitrati. Kuengkau dati sababe oleh apa? Zulmatul ghoflati. Tutup sing oleh kulo panjengan go madhepe maring Allah. Dilangna ghoflati syai'an fa syai'a. Zulmatul ghoflati ma'asi syai'an fa syai'a. Sing nutup roe go maring Allah eling madhepe. Kue mipil. Dilangna sing nutupin apa? Sing nutupi penyakit yang ati sing sana. Hijab. Ya, kasut kuwi nutup. Gorok nutup. Wis wal hasil tutupe niku. Mulane aja meneng go pajangan. Sana elemen iya. Kaya niku. Sebab urung-urung sebabe wong sing jeneng dikir kalimat thayyibah niku dikir syifaul qalb suduri kaum mukminin. Obat wong mukmin sak jerone dada niku lah. Ya mulane nek wis kula pangan wujude kaya niku penyakit ilangna baru Allah Taala njabut mipil siji-siji. Sing ilangna mboten kita. Angger dikire bener ku Allah sing njabut. Nah, zulmatul ghoflati petenge maring tutup nang jerone ngerok mipil di ilangna syai'an fa syai'a mipil. Nah, yen wis koyok niku watakhallat minar rodaili lah niki dilangna dening Allah faktor penyakit sing ana rodail niku sing den cacat terus wat oleh wawata watakhallat ilang tetek-tek ho diterasna watakhallat tahalat kwek sing kosong diisi bil fadoil ilmu wah ngomong rasa kena, wong batine kula ngomong nyong lakon. Oyo niku. Dadi tak tek niku kabeh Allah sing main. Oyo niku. Dadi niki kula kelingan. Ana siji riwayat biografine Syekh Imam Nawawi. Niki contoh oleh dadi sebab komunikatif roh karo Allah niku sebab ana imane. Siji waktu piyambakan niku oleh undangan sing ulama-ulama nang Mesir. Ya, ulama-ulama Mesir niku ngundang seluruh dunia termasuk Syekh Imam Nawawi. Mukim nang Mekah sih niku diundang. Konferensi wis seluruh dunia diundang kabeh. Ngertine niku wong Mekah. Imam Mekah Isri niku Imam Masjidil Haram. Lah niku piyambake dipun undang teka ngejak ajudan santri. Barang kumpul wis semua masalah kalau orang ulama NU dipun sebat niku basul masail. Membahas sesuatu ilmu yang kadang-kadang
terjadi pada saat zaman itu. Lah niku tibas gilirane maring Imam Syafi'i. Niku sing diperintah kon munggah ning pediu. Niku santrine. Santrine bingung, mboten kula mboten paham kok. Wis nurut. Ya nurut. Lah kula nyong ora pantes si pakaiane kaya kiye kok gogo-gogo ngono. Wis kon bae mana ente. Atan akhirnya dipaksa munggah. Barang wis munggah ceritane Jawa blok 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 keprok kabeh ndeleng ndeleng pidatono santrine saya mau napa. Lah barang wis pragan sambutane kaya kowe heran. Jebule wong Indonesia kaya kepinter nemen ya. Diterangna cara kula panjenengan bahasa kene. Ini murid saya. Kalau Syafi'i ya saya. Kaya kowe. Lah terus pada takon. Lah toli murid iki kaya gurune kaya apa? Wong padha ngomongnya kaya kowe. Sehingga getun. Lah kula ngelingi soal kaya niku bangsa wong-wong sing kaya niku khawarij namine ya nulayani adat. Kowe bisa pindah ilmu. Wah. Jadi nek kula gambaraken nikulah nek kula niku guru sing mindana ya kowe lantaran petunjuke mung siji tok. Lah niku wau keluberan. Ngko kaya niku. Dan iki Syekh Imam Nawawi koyo niku. Kula tak pikir-pikir iya ya enak. Lah dadi yen wis koyo niku disalurna cara ilmu tarekat. Nah, niku pun sebab jaroti taksiroti minal arwahil masyayikhi. Sebab miline jaroti taksirot rahasia-rahasia sing perkara wangel niku Allah Ta'ala pan buka minal arwahi saking piro-piro roh-roh-roh masyayikh guru-guru. Dadi roh niku siji karo liyane nyantel sumbernya Kanjeng Nabi. Jaroti taksirat minal arwahil masyayihi miline piro-piro rahasia ning roh-rohe guru-guru ila khadratin Nabi nganti tekan jan. Sumbernya cahaya ilmu sing Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sing Allah lah niki ngluberi dadi nek kaya kowe niku wau hubungane roh katane. Kaya sampean dadi nek rodo teng Jakarta istilah kentong-kentong barang wis kumpul wae kena bojone sebab apa? Kok menang apa wong liya sing belit kiri mbok kene ora? Bundelan. Hubungane ikatan sigot. Mau nanti dijaga bul karo waline. Mung koyo niku. Ya tak pikir-pikir iya ya loro duit kesel-kesel ning mbok kene beli diwein apa maning diwek kena kabeh wein bae ora. Niku tak pikir-pikir tara cara hawa atau kemendungan sifat basyariyah ora adil. Tapi memang ora salah. Gusti Allah ora nyiksa. Niku sing nanggriku. Iya ya tak pikir kaya ora dosa ya. Mboten dosa. Ya. Dadi niku walaupun anake nguwung mbokene beli dhewe bagian bae ora. Sebab Allah paham sifat ruhama wong mau sing nang ibune dipindah ning bojone. Niki kula gambaraken ibarate antara guru karo murid. Dipari langkah ikatan ya mbu. Petutugan. Niku lah mulane wow, di dalam hal semacam itu zikir jane mboten angel, gampang. Mung jerone kita mawon sing dadi sebab oleh setane. Nongkrong terus digambar-gambar nak diweden-weden ni kaya nyong. Anak-anak pan banyak dulu lagi arif-arif. Niku sing kaya niku wau kan weden. Angger dipaksa ndadak primensi. Niku asale kalau ya pikirannya kadang-kadang kaya niku ngremena dapat doang kaya terus-terusan tak kalah. Niku. Jadi memang makna daripada wong mujahadah tawariyato itu memaksakan diri merangi perkara sing kaya niku.
sing temen mulane jagongane aja karo wong sing males. Balik jagongane karo wong kenteng apa ora nyoman takon bojone nyurung bae mamane ngule mangkat maning bae opo. Apa usah kok boyo pintu lupa. Tentene pintu lune prakat. Ora apa-apa wong lagi latihan, tapi aja diterus-terusan gumun ora apa-apa. Niku gambarane merangi kebiasaan-kebiasaan. Sing mengko upamane panjenengan niku kapan wau makom sing kaya niku yen setan wis ora wani nggoda, lha niku sampean wis makome niku. Dadi kapan kae kowe nang dinggon panjenengan kok dadi wong sing diraksa dening Allah. Amin. Kaya kowe lah mulo sing kaya niki lewat wonten majelis manakib niki supados kula panjenengan dadi sababe kebuka kesentuh. Sebab oleh cahaya neng nureng iman keloberan saking guru-guru tekan Kanjeng Nabi Allah. Amin. Ngaten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.